Sudah bangun anaknya. Sudah bangun. Krungu Mas, yo ngamuk-ngamuk dah. Heeh. Heeh. Mau pipis. Iya, mau pipis. Semua mau pipis ya. Yuk, keluar yuk pipis yuk. Pipisnya di luar loh ya. Yuk. Ayo, Mas Palta, yuk, Mas Palta. Yuk, pipis semua yuk. Yuk di luar pipis. Yoyo nggak boleh, yoyo nggak boleh, adiknya mau pipis. Yuk terus. Woro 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 wor. Woro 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 wor. Wisi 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 wis. Wisi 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 wis. Udah? Udah Hiro? Yo, Palta kok suwene leh nguyuh. Ku lek mangan gampang glegeken dhewe si Palta iki. Jare lek mangan. Padahal Hiro ya ora glegeken lho. Palta kok iso glegeken piye to? Kok beda-beda. Tiap mangan ngombe mesti iki Palta iki, si ganteng iki, si cakep iki. Aduh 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 aduh. Wis kono kayak main. Main. Main sana. Jere. Ya main. Pinternya.